obeng mriki. Nek niki dipeso akhire bocah niku mboten mboten ngandak. Kene. Tutno lakumu nek kowe seneng niki. Mula saat niki jaman saat niki nek dipeksa dadekake bocah dobi bi. Kewajiban ing kula lan panjenengan sedaya jagate kula lan jagate panjenengan lan jagate kang gemelar jagang kang wujud nggih sedaya sampun dipun wujudaken dhateng sapa temenika nitih netes tutupe kahananan kang purbawasisa purbawasisa niku ngemban dawuh lungguhe wong tuwa ngedejeraken imaning jejeke kang luhur lan iki sedaya niku kantun jangkah lan kalimaing jagat jagat niku cilik lan gedhe niku teng ngalam donya jagat niku anten tiga anten tiga anten sekawan jagate cilik dinarani jagat mung sedithik iku diarani dusun jagat diarani rondo cilik gedhe sithik jenenge kelurahan jenenge rondo gedhe sithik mulai jenenge kecamatan terbesar dari kabupaten. Dan ini kantun buka kahanan yang kula mohon mengenal sama ben iki terus lampah ya. Jadi ana banyu watu banyu jejere kang uripe kula panjenengan minangka dadi gegilike watu ya watune awake dhewe nggone watu nang alam dunya disegebarake ning jagat raya iki. Dan niki nek sampun tumindak ing kahananan wis gebyar ing jagat niki ndadekake kehidupan. Hidup adalah berkembang pernapasan. Nah, berkembang pernapasan adalah udara. Udara niku di dunia, nggih ta? Di dunia niki ndadosaken duh Gusti, sedaya menika kula namung nyembah sungkem dhateng panjenengan. Pinten kalau ndelok menembah dhateng panjenengan dus pundi Gusti? Liwong liwang liwong akhirnya dereng ngertos kahanan lanang lor lan kidul mula si jabang bayi membawa pritung saking yaiku malaikat Jibril. Jibril ngoloki saking kiwa tengen yen kowe wis tekan ning urip pun tekan tak gelar wujud ning alam dunya minangka aku sing tukang ngomong tak jaga kelawan iki kiron lan angsir lan tengen lan dhuwur lan ngarep lan dhuwur sedaya aku sing ngawasi Jibril. Lah kene duweni dat kang maha cipta. Cipta niku ngrasake. Bareng wis ngrasake nemokake dalan. Dalan iki ngidul apa ngalor? Nek aku ki ngalor parake tekan ngendi, nek aku ngidul parake tekan ngendi, ya to. Bareng wis tekan ngidul ngakoni hak iku dikon dikidul. Hak iki adalah awake dhewe. Iku diarani buka yang jagat gemelar. Mula kekuatan iku nang awake dhewe, Pak. Jadi kekuatan iki maksudene hak. Hak iku kekuatane nang awakmu. Nek wis ngendhatirke nang awakmu, ngowah-ngowah pikiran dan akal dan budi pangerti ngantos tekane titik wanci ning dewasa. Nah, dewasa niku dadake nek wis gedhe, rutine ndedes kahanane urip. Didedes oh ya iki aku salah apa bener iya ta nek aku salah aja ngantek ngucap mulai wong ngucap niku hati-hati ya nyuwun sewu niki dadi orang ngucap niku 40 dina niku muni sabdo swali setunggal keturutan terjadi tidak ada apa-apa mulai ucapan niku antas niki ambon mulai blastet nek iso dadi langitan ya ta iki nomor setunggal niki nggih kita buka niki nomor setunggal iya namine niki banyu watu mijil kakung. Jejere banyu watu mijil kakung, jirbudi mijil kakung, jelmaning wujud kawulan ing Gusti agar jagat tumatane ngersa padha neterpake menambah tiyang sepuh kalian. Ma uripe nunut wong tuwa nusu-nusu susah seneng-seneng susah seneng susah seneng akhirnya senep. Nggih, Pak. Nggih. Dadi wong tuwa akhirnya senep. Nek wis tenep
ndadekake menepe kahanane si jabang bayi wong tua senep tapi wong jabang bayi menep. Soale seneng iso nusu, Pak. Nah, susah e wong tua niku namung senep karo senep. Nek wis senep akhire si jabang bayi wong tua wis senep ngubah kahananan pun dewasa. Bu, aku njaluk montor. Nek njaluk montor apa nduwe duit? Bapak ora nduwe duit, lha keturutan ora nduwe duit apa? Ora iki, Pak. Mulai nek anten si jabang bayi putra-putra wayah nyuwun arto tiang sepuh kali tiang sinten mawon Pak anten arto kanggo apa le damel tumbas bensin Pak. Lah nek dereng ngono nggih kandha durung ngono dereng iki durung ngono aja muni ora ana Pak ya. Nah nek ora ana keturutan awake dadi mantang-manting Pak kaya gadine segoro omben tanpa minatus ini dinyarani gelaring jagat ngijil watu tan langit ini sakit pulau panjina senajan ikut campur banyu segoro rantanya campurnya segoro podo asine durung karang podo asine ini sakit kaya kadini senajan ini diuber kaya apa awak edwi dibutir kebutuhan dan sebagainya dan sebagainya awak edwi nepno segarannya kerasannya ben bening. Nek bening dijoki liyono ya mau campur, Pak. Sing butek dijoki mau campur apa ana sing bening. Tetep banyu teng ngandha. Iki, Mas. Heeh. Nggih to, Pak. Nggih. Liyo tetep tengi. Nggih. Nah, niku nek saged kula panjenengan saged dijil makna diluhurna kados sing kuasa saged teng dhuwur. Nggih, Pak, jalarane niku mijil katung watu langit. Gitu ya, nah, nak sakit dan jung asmane wong tua, jung asmane yang sepuh sekalian, jadi apa itu sakit dimulia nanti nih Allah Subhanahu Wa Taala teng langit, di sakit nih sakit kulo panjang jadi langit tane Allah Taala, gitu ya, gitu yang satu ya, gitu ya, piramida yang kedua adalah bumi angin mijil Tirta, nah, ini ya. Banyu angin mijil Tirta tegese ngeten. Nek sampean pun ngancik sekolah, Pak nggih. Iki pun ngancik kelas sekolah nih, sekolah SD nggih iki. Pun ngancik sekolah SD diarani angin mijil. Ngendi sekolah aku, ngendi uripku, Bu? Ngendi sekolah aku takoke mesti. Iki jawaban masalah awake dhewe nih. Mungkin nek pun sekolah takok gurune takok sekolahane anak-anak ini. Tapi kula panjenengan pun gregapi kantun ngimbulake kesejuturane si jabang bayi aja dipaksa. Bu aku njaluk sekolah SD, Bu aku njaluk sekolah SMP. Niku pun saking kuwi, Pak. Dan niku dadi angin iki ngobahe mriki. Nek niki dipaksa akhire bocah niku mboten nandak. Nah, dari ini mijil angin kan mijil Tirta. Sing iso nata ku dene ibuke. Lah nek sing iso terapno bapak enak apa? Iya. Nggih. Kowe sing ngomong, Bu, kowe sing aku sing golek santan pangan. Mulai dari ini mijil Tirta. Sing bagian ngono ngetrapake putra-putrane niku ibu. Tapi bapak wajib mapakake. Tetane ngoten, Pak nggih. Jadi diterapne wis nek senenge si jabang bayi bocah iki wis nang kene. Ben nang kene. Tutno lakumu nek kowe seneng nang iki. Mula saat niki jaman saat niki nek dipaksa dadekake bocah dobi biar atine, Pak. Saget. Iso resep nang kene, lah akhire berkon. Mboten saged dadi wong Tirta. Tirta monggae niku nek dadi nang tatanane negara, Pak awake. Selungguh nang kene pemerintahan. Selungguh dadi kejaksaan, gitu. Niki sing dene Tirta mati. Gitu. Jadi sabene wong tuwa dadi ndek nuruti karepane si jabang bayi. Nah niki sanggo unek-unek kene iki. Nggih. Nah niku dengane angin Tirta mati. Angin Tirta mati. Nggih, namene niki angin Tirta mati. Soale niki mun mudhari kahanan iki. Nggih. Niki derene angin Tirta mati. Mulane nangane dereng jat sipatullah. Dat eleng, dat la lali. Nah, ini udah gini, Pak. Tak duduk ya.
Jadi dat eling dat lali lho iki menang kene kok gak ana lagi boten. Padahal asale besok ki ambak gitu. Nah dumuse ta mriki. Mulai susune iki nandang susah nandang seneng iki. Ya nek dhewe seneng enak Pak. Dhewe susah senep. Nah iki lah dirundung nang jenenge Tirtonadi tinggi tekan 7 mawon ya. Nggih. Niki yang ketiga. Geni langit mijil sahur. Nah niki Pak. Geni langit mijil sahur. Ya niki. Geni langit sahur. Udarane nggih temen manungsa awake dhewe to ya. Sakniki diarani geni. Jenengan digedeng wong, dipanasi wong, jret. Mobah padha mobah pripun. Membakar api yang besar. Panas. Niki sahur. Jadi ini apa? Keprok sungsung balon tanpa guna gitu kan? Nggih. Niki darani geni sahur. Lah, nek nanggone kitab niku darani setan ngoten gitu. Iya ta? Mergo nek mati kleset setan. Iki satu. Nah, iki lah. Lagi yang ketiga geni sahur, micil sahur niku sejatine ngeten. Nek jenengan dipanasi, dikeni tondo-tondo sing huwa panas. Aku gak butuh panas, ya butuh panas ning geni sing swarga. Dirane ini geni swarga apa, Pak? Ki mung janane geni nek tak dengno dadine mateng. Ya nek mateng iso dira masak. Iya ta. Ya geni ki emang genene aku berarti aku kon mikon ngangen-ngangen kan saat temune aku sudah dadi urip sing sejatine kang urip. Nah, dadine geni ini mati lah. Ini pas mateng, geni ini patah ini, iya tak? Wah, jadi ini urep kok, gitu. Dan ini dinarani genis sejati ini sebut genis wargan. Genis wargan yang kan saya itu cobinan jenis yang betul keringetan napa sehat? Betul, Pak. Dan ini sama hawa panas. Ini genis wargan, Pak. Nah, tak tentu gitu. Lalu yang ini jadi rohman rohman rohim. Ini yuk. Dirasana ya nana adem gitu dan ini memang panas jadi adem dan ini lah ini dunia tengah waiknya mbak dan ini sedulia ini wow dan ini dari mijil yang masih adem rasa no dijil makna ujud apa sih buat rasa jagung apa beras pari apa jagung apa deli nek deli rasanya kayak gini nek jagung rasanya kayak gini ya. Nek jadi jagung jago ini ku sing tenanan orang ngger-ngger jago. Nah, jago kudu duwe jalur. Jaluk sing dijaluk nang ngene ku kuasa. Jaluk sing tenanan, ampun etok-etokan nggih. Nyuwun niku sing tenanan. Dek. Dek Gusti kula nembah sampun tenan, mboten wonten sanes. Enggang kula sembah kula ngarep teng alam dunya titah kula panjenengan mugi-mugi anggen kula sowan dhateng ngarsa bodho dhateng kamulyan jati diri kalian tiyang sepuh sekalian dudung ngangkat derajat asmane yang sepuh kanthi rojine selamat mboten alangan semua mboten wonten alangan kali dituntun dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku jenenge geni jati diri niku dunggah sret niku apa dibuka ono terus njoto sih wong ampun nah niki lah ngerti niku ndadekke ta niki darene asolatu salat sing tentu salat niku geni niku dadine salat Pak. Sholatnya yang tentu terwujud. Nah, diwujudkan yang gue bisa Allah kan sholat tenan betul nere dibatin kok betul. Soalnya ono ada, kudu ono isi kudu ono ada. Sholatnya ditentukan.